Tak takon bolo. Awakmu kerja nang luar negeri ya tahun piro? Aku mbiyen tahun piro ya, Lur? Tahun 2008 kali ya. 2008 kuwi mengenal luar negeri kok aku. Sejak tahun iku. Waktu pertama kali itu nang Singapura Lur, Lur. Lah iku nang luar negeri Singapura 2 tahun. Bar kuwi kok keterusan toh. Padahal kuwi arep budal ngono kuwi lho, wis amang-amangan ya, 2 tahun wae lah. Masuk ning majikan. Kuwi sih kudu ra kerasan. 2 tahun wae lah wegah kok nang luar negeri. Lah kok wis finish kontrak ya. Keterusan. Pengen luar negeri meneh tapi yo ora ning Singapura. Tak akoni kerjane Singapura ki rekoso kok. Abot. Timbang ning Singapura ki mendene Hong Kong nek aku Lur. Singapura kuwi nek ki menurut aku ya, mbah nek kalian ya. Singapura kuwi anu lebih keras kan mas aku ki, lebih ketat. Karena masuk kan leren tes dhisik to, tes bahasa Inggris. Ya ora. Kayak nggon majikane iki ya mesti aturane iki mas aku lebih slow kene lho Hong Kong. Libure barang sing biyen-biyen kan rung tok libur aku Lur. Kerja ning Singapura pertama kali gak tok libur ya. Kayak gajine sik piro kae suwi piro lali aku. Gajine sithik masuk ning Hong Kong, gajine ya isih piro kayak 6 juta ya enek. Waktu masuk Hong Kong tahun 2000 piro ya? 2010 kali ya masuk Hong Kong ya Lur. Soalnya 2008 ki aku Singapura 2 tahun. Kalian tahun piro masuk kerja di luar negeri, mengenal dunia luar negeri, dunia perbabuan. Padahal aku pernah Lur. Ki berbagi pengalaman yo.